Anggere sore iki senggake ketok le gayeng. Bablaske supaya ora jamu, Mas. Haji Suraji Kalimantan Selatan monitor saking dalam Kalimantan. Mas Yono Sound System, Mas Yono Terop Trisula.
iki bablasan tembang suwe ora jamu digawe nganggo irama rancak ya iki sadurunge Mas Percil munggah panggung ana pira-pira pamundhut gending diwaca dhisik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kagem Kiminto Darsana dipentas. Saya adalah fan berat wayang Purwo dengan ini saya minta gending utawi tembang pengarepan kopi jahe umpomo tembang katur kru Sekar Gadung. Mugi selalu sehat dan selalu aktif dalam beraktivitas. Mas Tulkiem Mas Gawer Pare Kediri. Kagem Pak Dalang Kiminto Darsana ingkang kula tresnani, kula nyuwun gending lelagon kagem dulur-dulur seniman Pandemen Ringgit Purwo. Anteping ati kitir sumilir saking kula Pak Yonoson Gayeng Terop Pulirejo. Ugi kagem Mbak Punjung sehat selalu suwun ya. Dari Mas Bambang Sate, wah iki putra Mbah Man Suwargi. Trisula gending gendinge Sida Randa utawi Randa Kempling kagem warga masyarakat ing Pulirejo. Request saking Mbae Man